aku. Oh alah, ya nyinden iso berarti. Iso, Mas. Mas, nadanya gak apa? Nadanya apa? Nada dan dakwah biasanya. Alah, nada. Musik iki lho musik kok suwe-suwe tak bongor lho ya. Sabar, aku ket sabar. Sabar. Maksudnya kuwi akord. Akord. Kuwi mari mangan batang to. Akord kuwi. Ada kot-kot. Kot. Mayor. Iya roh aku kok. Krungu ora kuping. Ambilkan bulanmu. Cah bayi apa piye kok. Lagu iki paling gak iki sing para anak remaja ngerti kabeh, sing sepuh ya ngerti. Bunda nyapa? Mari tiba apa piye kok nyanyi bundas. Budak. Apa-apa gandang nyangdak